Karo cacah. Cuma ke? Nama cet? Ya wis ngono pinter. Bro. Olehmu duit ning ndi? Ning nyala ning ndi? Ning tas. Tak singgane gorene. Piye, Man? Benda ilang. Kok nyala ibu aman no? Iya, tahu. Eh, lek dijak omong e kok ngapet jane. Kesuwen. Nyapa to, Bu? Jane wong penak-penak mabar kok. Duwemu dengi lho ning ndi? Lah menyele. Nyapa-nyapa. Ning jero. Iki lho ya, royan tak tekoni duite diseleh ngendi? Iya. Dadi kene duwe to. Ning jero. Dicukuk, dicukuk. Wis ngono sih aku tak budal. Iya, iya ya, hati-hati. Ngendian? Cukup duwe. Ya tak budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong bocah lho ditakoni duite enak-enak lek mabar ae demenan iki. Delok kene tak itunge oleh piro? 100 110 120 130. Wes ki tak singgahne. Walah. Har kok ge apa? Ngertak ki ngen nyari HP lho. HP sik apik ngono wis rasah dijolne. Lah wis brek ngene iki to. Wis to kowe sik kena dinggo penting kena ge mabar. Karo ki sinau ndak yo wis. Ya, tak kae 5000 ae. Ya, 5000. Wis to semono ritek mayan kok kena ge jajan kok. Yo sik no. Bocah ra dingenekne wis entek. Yan. Walah, duit 5 oleh apa lo, Pin? Duit apa lo? Duit bodoh. Oleh 5000 tok ya. Kuwi sik mendingan lah aku. Belas. Aduh. Nasib, nasib. Wis nasib wong gerang malian. Iya. Oleh apa lek ngene iki? Permen susu. Ji, loro, telu. 4, 5, 6, 7, 8. Lah, lah kok main sama ini? Dia ingin disangani yai di seket. Mbak Muji benda kono 100. Lah nyanti kok reneng. Loh reneng. Sing abang reneng. Aku iki diingi oleh 500 kok oleh sekarek 145 sing abang-abang nyandi lho parane iki ge kok ilang kabeh. Karena semua orang pas kabeh no. Lah, lagi nyanti lho wong dhek nyola 500 to. Kok karek oleh 145. Ora ngerti wong sing nyeketem yo kono. Patute sing abang-abang dhek iki kok entit kok lebokne sempakmu ngono. Mbak sumpah to, aku ora tau sempakan. Iya. Lah urike ora tau sempakan. Lagi nyanti lho parane. Ya mana kowe tahu? Alah kek piye ngene iki kok nyarutan ten. Duite kok kare 145 iki lho. Lho kowe ae ndang kekno, ndang lunas ki ndang wes. Gelek tuku emas piye? Emas keri.
yang penting utangnya lunas. Alah ora sida macari. Nyapa macak ngoles manis kok ngangani nutrisi stok. Harum. Wayahe lho, wayahe lho. Wayahe. Lah, tadi rasani sing arep nake wis teko. Lah piye nyatu kowe nduwe utang kok? Kepira utangku keten? Huh, lali to? Genah 149 ngono utangmu. Yo. Lah utangku 45 ngono pareng anakine. Anakne piye lho? Utangmu 249 arep boto kae kok sahur 100 isi saiki 149 ndek kene sauren aku saiki butuh duit tak nggih blonjo. Alah kok panggah eling ala utange sik semono. Yo eling wong duit kok. Yo wis tak sahur kabeh aku selande utang. Ya, matur suwun, gendengmu ra sida tak seta. Matur suwun, mulih nggih blonjo, nggih blonjo sesuk. Alhamdulillah. Alah, duluk ngasu ane yo. Oleh sangu bodo diuntal